warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mbak Pre Channel. Halo sahabat onlineku semua, semoga dalam keadaan baik-baik saja, tidak ada halangan suatu apapun dalam menonton videoku. Halo guys, pagi ini kemarin baru hujan dan maafkan saya karena beberapa hari ini tidak upload video ya guys. Ya mager sih bulan puasa iki guys. Ini aku kali iki pagi-pagi sekali lihat mataharinya bersinar terang. Kemarin hujan guys, jadi aku arep nyuntek jagung, ngarep ngabuk jagung iki. Pengarep ngabuk jagung guys. Iki wis nggawa ngene, iki wis nggawa peralatane, terus sanan ki budal guys. Iki wis teko-teko guys, wis sampe teko-teko ane lagi tak sore jalannya apik guys. Ayo masuk dua aja. Wanita desa yang ini guys, wanita desa itu ya gini, rintangan apapun dilakukan guys demi kehidupan. Awas ya guys, risok guys. Mek klobutan ya guys. Iki apa tak nyutingno mak aku iki lho, tak nyutingno guys. Aku apa njuko abuk, soalnya abut guys. Iku guys gak roh, gak tak timbang pirang kilone guys. Nutu guys. Iku wala tak selena langsung tak berokno guys. Alhamdulillah jagungnya gak mbok campuri pengen. Tak campur Orea karo Posca. Sik tak atur ya. Guys, aku ngabuk karonan mak aku. Eko carane ngono guys, di pluk-plukno ngono. Lah dikak pinggir-pinggire lho iko Orea karo Posca sing wis dicampur yo guys. Iki tak dubbing ae guys, soalnya kan teko aduh. Iku aku ijek nenggurine kamera guys, soalnya yo ijek ana jagunge. Koma aku wis teko kono yo guys. Kita anu guys, pas cuaca cerah nek ndek ini udan, saiki cerah, makanya langsung diabuk guys. Iki usiane kurang lebih 15 hari guys, wis dhuwur ngono ya kurang lebih, tapi aku juga tak hitungi guys. Iki aku langsung tak pluk-plukno ngono ae bendang bar. Engko nek cuacane panas wis kelongor, soalnya kan puasa guys. Nek wong tani yo poso-poso tetep iku guys, tetap melakukan aktivitas seperti biasa yo guys. Yo wes tak tunggu ae, engko ae tunggu selanjutnya yo guys. Yo guys, ngabuk guys, ngabuk jagung. Ngabuk jagung diabuk lho, sur-sur nae. Sur. Iki lho, ngene iki guys. Iki ngabuk pisanan, ngabuk pisanan. Iki pertama yo, biasanya iki wis guys, tapi iki yo gak duwe abuk mau nih. Jadi iki yo telat rondokan yo guys, telat wis gede. Ya muga-muga merasuk ndek ini soal lebar udan, jadi ben marasuk. Wong desa ya ora mau masak entok iki, ya iso tani, ya iso miring gedenya ya guys.
Yo wis ya tak ngabuk. Alhamdulillah guys, iki karek sak kedok, karek satu guys. Pokoknya jenenge nek desa sak kedok guys yo. Alhamdulillah ya guys, karek sak kedok. Iki wis apik bar ya guys, yo cuacane terang benderang guys. Guys, wis bar guys iki mang jek ana abuke tak pitik di ombak. Udah tak doh kali sungai, mari kita ke sungai guys. Wih, mari kita ke sungai guys. Ngombah itu loh guys sampai ije. Ada sudah selesai guys. Ije ya guys. Nah, dalane gitu. Dalane dadi ciut guys. Jalannya tadi ciut. Ngene iki yo iso guys. Ana sing iso numpak motor liwat kene. Aku tak sini iso, tak nek montore ndek. Nah, iki parine do wis metu guys. Mari kita ke sungai. Sungai. Cek lokasi sungai ya guys. Dicek dulu lokasi sungai nih. Wah. Gendang. Gimana airnya ya guys di sungai. Terus wow, sungainya gitu ya. Tak doko isi. Guys, hati-hati. Loh, memang tertinggal ada Korea di ada Korea di ombak dicuci loh, dicuci guys. Ini sungai sing dhisik tau kanggo adoh kembang lambi guys ngene soalnya aku urung duwe sumur ning omah nek ketiga mbok seger ya mandi iki mak aku ya apa sore nih guys tapi urung nusul. Orang kene loh. Lan-lanan. Bendonan dhuwur.
Wes mulai guys. Nah iki ono katek. Untuk bakal jalan guys. Dek ini ya wes kondo bukaji kilolung ngatei jengene kuncung bagi guys yo. Oh, nggak wonge dipeknak seneng. Oh. Tapi nek gak tangan loro cuklek guys. Oh. Tak pasang cek kameraku. Burem guys. Oke, wes mulai guys, wes mek katek guys. Tapi mek katek nggone bukaji, ndek iki yo bar kondo. Iki yo guys, maling saiki ne genah guys. Nggo kamera dadi karek kecekel. Tapi gak maling lho guys, iki aku mangano. Wes kondo karo bukaji ndek iki mek katek. Soale mak iku bar kos Tegal ero ning gone bukaji ku ana kathek, lah njaluk kathek kondo karo nang bukaji. Kok aku menjero guys. Nek ning njaba entok sih ora ana, jarang ngono. Anane dijupuki ku apa berbunga buahe carane iku isi jagunge. Sok ben sing bakal jagung iku sak uwit iku ana loro, mulane sing satune iku dijupuk. Iku di nek ning desa ku jenenge kathek, guys. Wis yo, guys. Mak, iki ndara iku lek gak 2 tahun kalah. Enggak. Mama yang ngateki. Iya. Iya, aku yang kondo apa, Mak? Sing sapa? Yang Dani? Pak Joren. Pak Joren. Ya wis. Dimasak tak ngono. Kok emek dikelola. Lah iya. Berarti ndek sore dikandani. Lo guys, oh. Untuk iki lho. Engko dikelong pongko. Untuk ana pentol. Kalau mener. Bar mek kathek guys, ditawani lho, ditawani tanggane. Nek ning desa yo ngene iki. Nek gelem morak-marik, gelem nang Tegalan ditawani terus guys. Tapi nek terusan yo bosen tanggane. Wong Madura iki. Oh, sing nawani iki lho. Wong Madura. Oh, sing duwe iki. Oh, lomboke. Oh. Ayo mak guys, mak sing akeh. Sesuk gak rene neh. Mak aku wis teko kene. Wong iku dolaren ramban kene lho mek Lombok. Dolan. Ben gak aku ndak sing ditawani. Oh, lomboke gede-gede guys. Oh. Lomboke rasane menawa pedes nek gak ngalah legi lho. Oh. Rezeki anak soleh lho iki. Anak soleh haha mulak wedok. Ya lanang salikin. Lho, mak aku wis kanu lho, entuk. Wis guys. Wis yo guys. Wis entuk bakal jangan, entuk lombok, entuk suket tuh. Wis guys. See you next video. Alhamdulillah guys, wis bar ngapuk, mang tak umbah ning kali bareng yo guys. Iki ngenteni mak aku ijek aping mek kolonjono guys. Aku sudah lelah.
sudah terkapar lelaki. Tak enteni ning gubuk guys, gubuk ning gubuk guys, ngenteni mak aku yo iku apabila yo piye yo terewon tani yo ngene iki yo guys, yo ngabuk tapi yo tetap semangat guys walaupun puasa, tetap menjalankan aktivitas seperti biasa guys yo. Mang neng kali guys yo, sungai kali ku yo sungai guys yo. Tak cukupi video ke kali iki. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati, aku mohon maaf sebesar-besarnya. Jangan lupa di like, comment, subscribe di Mbak Pres channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe di Mbak Pres channel.